kowe. Aku ora penting ditak kamera be kowe. Ah. Ah. Iki lho. Kamera aku ora butuh. Ah, iki lho. Ah, iki lho. Iki yo tak bayar. Sini uangnya. Tak julke. Tenang, ini uangnya balik kiri. Sini. Ah. Iki, gitu. Ah, aku iki sing jenenge lonte kuwi aja sampe kentu karo kuwi. Ki mau lho. Kuwi metu durung metu durung wis nyusu-nyusu. Sing bangeti iki lho. Jaluke 150 tak bayar 150. Aja sampe jajan karo iki. Nah, kecuali kene ora bayar lah kuwi. Lah iki lho, lah iki wong iki lho. Lah iki lho. Jaluke 150 tak bayar. Nah kecuali kene ora bayar lah iki lho. Nah. Nah, iki lho. Aja sampe ya karo wong iki bayar caiki. Iki bayar. Aturan piye jalukmu 1 juta bayar 1 juta 150 150. Nah, iki lho, caiki lho. Lah iki lho lonte poncol aja sampe karo iki ya. Bayar wong iki. 150 ya tak bayar 150. Aku ora ngenyang apa piye.